ثم اعلم أن أصل الزهد الاجتناب عن المحارم كبيرها وصغيرها. وأداء جميع الفرائض يسيرها وعسيرها. ثم اعلم mongko nuli ngerti sira أن أصل الزهد sak temene pokoke zuhud atau dasare zuhud. Dasar pokoke zuhud iku الاجتناب ngedohi عن المحارم saking pira-pira barang sing diharamno Allah. كبيرها ya gedene maharim وصغيرها lan cilike maharim. لأن من krana sak temene wong لا ورع kang ora ana watak waro iku maujud. Waroi watak ngedohi haram له keduwe man. Iku لا يصح iku ora dadi sah. Iku لا يصح ora dadi sah له keduwe man apa الزهد zuhud. Dados niku لا يصح niku mboten يصح. وأداء جميع الفرائض lan sing darani zuhud iku nekani sekabehane fardu. يسيرها ya si ya sing faraid sing gampang يسيرها ya gampange faraid وعسيرها lan angele faraid. Ya fardu sing angel ya dilakoni, sing gampang ya dilakoni. لأن من krana sak temene wong لا توبة kang ora ana tobat iku maujud له keduwe man iku لا تصح. Iku ora dadi sah له keduwe man apa الإنابة balik ning Pangeran. فالتوبة mongko te tobat هو ya tobat iku القيام jumeneng بحق بكل حقوق الرب kelawan sekabehane hak-hake Pangeran. والإنابة te kang aran inabah هو ya inabah إخراج القلب ngetokno ati من ظلمات الشبهات saking dolime atau kepetengane pira-pira syubhat. Nomor 3 وترك الدنيا lan sing daraja itu ninggal dunya. Ninggal dunya على أهلها dikekno utawa dimbarno ning wong sing ahli dunya. قليلها ya sithike dunya وكثيرها lan akeh dunya. لأن من krana sak temene wong لا قناعة kang ora ana qanaah iku maujud له keduwe man لا يصح ora sah له keduwe man apa التوكل wa tawakal. ومن te sapane wong لا توكل ora ana tawakal maujud له keduwe man لا يصح ora sah له keduwe man apa التسليم nyerahno urusan ning Pangeran. Itu ora tawakal tapi muni taslim. Jadi ngeten gini, iki intine kalau terang ya, jadi semua redaksi sing nang Quran, jadi itu dia di mana nih ulama. Jadi kalau baleni malih ya, redaksi sing teng ngene Quran niku dimaknani ulama. Boten saged redaksi teng Quran niku dimaknani ngangge lughat, kudu dimaknani ngangge napa? Ulama. Disebut napa بل هو آيات بينات في صدور الذين napa أوتوا العلم. Misalnya Allah muji منيب, Allah itu zat sing seneng عبد, sing عبد mau sifatnya منيب, sing balik ning Pangeran. Jenenge balik ning Pangeran iku atine wis tumancep ning Pangeran, gelem balik ning Pangeran. Manane balik ning Pangeran iku ana sing ditinggal. Wong balik iku mesti ana sing ditinggal. Lan balik sing darani balik iku ana sing ditinggal. Sing ditinggal iku gemerlape donya, gemerlape ruwete donya. Enak-enake donya ditinggal mergo balik ning Pangeran. Ojo kok muni balik ning Pangeran cek diutang wong. Ha, mulane jare kitab iki ora sah tobat, wong iku iso munib nak sause tobat. Ora iso darani munib kok urung tobat. Misalnya kowe diutang wong 2 juta, ora gelem nyaur, ora gawe istighfar, ben suara Pangeran. Apa hubungane istighfar mbek napa? Utang. Ora iso bar beda bojone wong istighfar. Sing gelo sing lanang kok Pangeran ora melok di bojo kok jaluk istighfar. Kudu jaluk sepuro sing lanang. Bar iki dijotosi. Mulane dawuh Kanjeng Nabi zina mbek bojone wong koyo 1000 zina mbek perawan. Tapi ya padha zinane lho. Perkarane hak adamine kental, kenapa? Mulane wong rong rabi iku nak zina mau dijilid ping 100, tapi nak wis rabi, apa meneh mbek bojone wong iku zinane iku nak zina iku dirajam iku dihukum mati, cek ora langsung dipancung, diantemi. Nah, itu intinya gambarannya karena nopo ya, sing terkait hak adami itu berat. Mana kalau suwon pokoknya hak adami ini ku nak iso itu dikurangi sak kurang-kurang, terutama menyangkut عرض ya, harga diri. Ya kalau kalian balik nak duit ini udah wis sekarang sauri cek iso disaur. Atau misalnya kira iso nyaur yang akhirat ngamal apik cek kena bogo nyaur. Tapi nak عرض apa harga diri itu luwih berat. Kalau kalian balik luwih apa? Luwih berat. Muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Irdu itu maknanya apa? Harga diri. Karena dalam, makanya kayak teori modern, orang nggak boleh membunuh karakter, itu sama dengan pembunuhan karakter. Itu ngeri tenan mungkin. Misalnya ada calon bupati, cek gubernur, cek presiden. Oh, itu kayak diutang 2 miliar ra mbok saur gak apa-apa, asal jadi tim sukses. Tapi nak fotonya porno mbok edar itu tuntas tenan. Iya, oh, itu kayak jaluk sepuro ra iso membunuh karir selawase. Selawase. Dan agak dakok kan, Gus. Lah, tapi ku tenang, Gus. Terus apa nak tenan itu terus ngedarno itu halal. Sing diarani ngrasani iku bakas barang tenan, nah, ora barang tenan jenenge malah gak ngrasani gawe. Sahabat di sini bantah ke Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Ono sahabat ngrasani kancane jare Kanjeng Nabi. Lah, iku ngrasani kancamu jare. Tapi niku tenan. Lah iya, jenenge diarani ngrasani iku tenan, ora tenan kuwi jenenge gawe. Gawe. Dadi Kanjeng Nabi ya unik. Oh, itu memang tuntas tenan, apa? Oh, tuntas tenan. Jadi orang itu membunuh karakter itu lewat irdu, lewat apa? Irdu. Nah, misalnya kayak orang, ono wong apikan, mbek tonggo apik, mbek kiai, mbek sapa wae apik. Nah, jadi apik tenan ikhlas. Bareng kok sampai apik mbek rondo ayu, barang itu persekot tuh tuntas. Padahal niate sedekah tenan, barang apa? Persekot ya tuntas tenan. Mungkin kan orang ngelek-ngelek, barang itu apa? Persekot. Ngapiki mbek tonggo itu sebenarnya ngapain nyalek, itu tuntas tenan. Terus kayak agama itu enggak, ora ono sedekah, ora ono ngamal, anane itu persekot, anane transaksional. Padahal pas itu wong ikhlas. Tenan, sing ro atine wong sapa? Namun kalau suwun, pokoknya atau masalah-masalah kekeliruan kita itu mbek Pangeran. Mengenai ini kaidah fikih itu haqqul adam haqqullah mabniun alal musamahah wa haqqun adami mabniun alal musyahah. Hake Allah dibangun ning gone murah, nak hak adami dibangun ning gone larang. Ya, dibangun ning gone larang. Mergo bani Adam iki medhite ra karuan. Mana dicontoh Imam Suyuti, faman taba, ini masalah maling ini, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan minallah wa wasi hakim. Terus faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha, terus fa innallaha yatubu napa alaih. Ana wong nyolong iku nak ning hukum Islam iku misalnya diketok tangan ini, tapi nak dekne tobat iku Allah yo nyepuro. Sebagian ayat itu malah luwih seru meneh. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ayyuqtalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim, sause terus illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Itu kabeh terusane ayat itu, ketahuilah bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Terus ngendikan Imam Suyuti dan semua ulama, nak ana maling kok tobat, iku ngerti ya nak Allah Ghafurur Rahim. Waduh, ulama dhewe ngene. Oleh komentar ulama itu lucu. Allah mau ngumumno nak dekne, nak zate Ghafurur Rahim. Artinya hak Allah gugur. Tapi duit kudu wajib, Mbok. Balekno, mergo Allah ora ngendikan aku gawe kawulaku seduluran dicolong ora apa-apa, ora ono ayat ngono. Jadi pikiran aku mau ngumumno zate nak aku itu Ghafur Rahim. Mbok nak sing duwe ora pati ghafur. Jadi kowe delok bojone wong itu nak Allah ghafur. Udah ada wong nganggur ngono. Ya beda bojone wong, Allah gampang wae. Kayak sing bojone. Nah, aku kira jotos mabuk, nah, aku lumayan bojo rodo tak perawan, cangkemmu bocah. Agar bab maksiat kok pinter mabuk. Ya aku cuma bodoh-bodoh nilai, cara kon nilai, kelasnya dosa itu. Tapi namung nakal gak seru, Gus. Seru-seru dan coba kandhani kok angel temen. Jadi kita warai carane memahami Quran ya. Mengenai kalau tak balen balik, memahami itu anut ulama. Jadi ulama misalnya fa'lamu anna ghafur rahim, i'lamu ngene-ngene, terus nabbi ibadi anni anal ghafur rahim wa anna adzabi wal adzabil alim. Iku Allah nyifati dzati piyambak. Lah, sifate Allah ning dzati piyambak iku ora jaminan nak sing terkait hukumnya manusia seperti itu. Mau misalnya ana wong nyolong duwe wong 1 juta, terus dia wis tobat, sering istighfar di masjid. Ya Allah Ghafurur Rahim. Piye-piye nyolong larangannya Pangeran, nak kowe nyolong berarti melanggar perintah Pangeran. Jadi cukup ke moro masjid itikaf. Tapi sementara kayak hal adami ya 2 juta itu balik balik. Paham ya? Ojo kok terus, tapi hukum Allah kan tertinggi, nak Allah nampa kudu menungso, bocah kok bos. Allah itu zat sing mbok maksiat itu ora krasa. Bojone wong mbok beda iku Allah ora madhara. Paham ya? Terus Allah mbok cali sepuro lah, aku ora mbok rugekno mbok cali sepuro. Misalnya dia diutang wong, gak iso nyaur, astagfirullah, cung, aku ora duwe, ora mbok kowe. Jadi nak pokoknya nak hak adami itu berat. Makanya jogeman di urusan apa hak, terutama harga diri, apa? Saya membunuh karakter tuh, nah itu bahaya. Mana gue nak kepengen di swarga, nak ana wong soleh itu tek itu paksa dia hak adami mbek gue. Tak jamin lebih napa? Swarga. Misalnya mau ana soleh ahli jannah diutang gue dongane ora iso nyaur, kok tagih ning akhirat. Tapi boleh sing soleh. Nah, ora soleh mbok goleki ketemu ning neraka padha wae. Apa pikiran Gusti sing utang kula, waduh kula tutup, golek iku udah ning ngisor ngono. Nah, ra ketemu bareng. Golek sing soleh, no? Ini masyhur hadis sahih, wong soleh lala diutang wong. Gak iso nyaur. Wong iku kasih Pangeran, itu Pangeran ditakdir gak iso nyaur. Singkat cerita, bareng masa ning akhirat dituntut. Mbak wong itu dituntut mbak dain, wong sing utangi. Ya, nak nopo bahasa Arab sing utangi dain. Nah, sing diutangi madin ya. Bareng dituntut ora iso nyaur, nang akhirat ora ono duit. Dengan sing nuntut yo aneh, ngono kono ora ono duit digowo. Ngono kono wis ora ono ATM, ora ono duit. Misale disaur kok digowo. Yo aneh. Walhasil terus orang tadi yang nuntut tadi ya Pangeran didudono swarga. Dudono swarga dengan segala kemewahannya. Tapi Pangeran profesional yang jelas. Takok, ini ku kangge sinten, Gusti? Kangge Nabi sinten? Takokane kangge Nabi sinten? Swarga umum ora kanggo Nabi. Kanggo wong sing kelar bayar regane. Sinten sing kuat nglawan? Kowe kuat. Napa, Gusti? Bebasno kawulaku iki sangka hak adami. Itu kula bebasno. Terus kon gandengan mlebu swarga bareng. Oh, gak jos tapi. No. Nah, kita saiki berarti duit semua akeh ora soleh sampe soleh tau tangi. Ya. Nah, soleh gula yo. Tau tangi. Oh, 1 juta iso nyaur, ini goblok nek 1 juta. Takoki, sampean soleh. Nggih soleh. Tangi. Ojo sing 10 juta aja iso nyaur. Sing kira-kira gak iso. Piro nak? Nak cara grup ngaji kene lho. Naruh kan 20 seleksi nyaur lho. Tapi kan nggak soleh. Padha wae. Padha wae golek-golek. Golek-golek sing soleh sing mesti swarga. Ora Gus, wis jajal wae no. Apa jajal wae, engko nak menawa ono sing tepak. Soleh. Jadi hak adami itu berat ya. Kalau balen malih hak adami itu berat. Lebih berat meneh nak hukumnya Pangeran itu diwolak-walik. Mulane kula suwun sing seneng kula, sing ngaji kula. Aja geman di desa iku layyan bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Iku aja geman. Wis tak dosa iku dosa lah. Penting aja molak-malik fakta kayak tadi. Ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sodakoh, iku isuk sodakoh dilalah iku sing disodakoh iku maling. Wakalin maling. Itu digunjingan. Tusuddiqa ala sarikin, oh maling kok disodakoh. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabni majhul, tusuddiqa ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasoddaqo ala sarikin, berarti tasoddaqo hadal alim ala nopo sarikin. Setelah jadi kunjungan gitu, karena dia ulama ya, dia ulama orang para Pangeran. Ini di hadis sohih, cerita ini di hadis sohih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin, is. Alhamdulillah sedekahku ditampa maling. Hari kedua karena dia punya hobi sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikai sapa? Lonte. Kowe ger meneh. Tusuddiqa ala zaniyatin. Waduh, lonte kok disedekahi. Yang geger meneh ya dia hari ketiga tetep aja sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh, wong sugih kok disedekahi. Karena dia orang alim, ini rumah tenan ya, ini fatwa, karena ini ada hadis sahih, tak sebut fatwa karena mesti benarnya, karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eleng-eleng ya, sing khusyuk-khusyuk ini. Kowe ora perlu nglakoni, jadi kowe nak ngekeki rondo kowe rawan. Tersekat wae. Pokoknya ini mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, saling ngongkon bojomu kang anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ono rondo ayu kowe kepengen ngamal kan iso lewat ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kira dhewe wis golek nomo, maksudnya iso diakali goblok ya iso. Bocah kok warane angel. Kan aku pengen mesti sedekah lillah iki iso disyariati. Yo tolong ibumu ta anakmu atau bojomu. Oh, aku suruh ke duit mbok. Wis awal wis semi apa? Tersekor. Ojo gelem wong liya kok ngono jeneng piye kok ngono ngono. Coba kok ono taklek orang iki. Wes. Dia ketika jadi bimbingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rumah ono sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok enut iku soleh, mbok enut iku nak fatwa. Bodoh mane fasadun kabirun alimun mutahattiku, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Luwih gede menang wis bodoh khusyuk. Ora dinut khusyuk, dinut ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alim akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Ya, penjelasan lucu. Dong, aku mbok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah seperti Bang, maling kok sedekah. Lah iya, nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah iya, tak kei duit ben ora nyopet. Lah lonte, lah iya, nganti adol awake iku kok golek duit. Saiki tak kei duit ora usah adol awake. Tapi wong soleh antara cocok kowe jajal, ora usah mbok jajal. Bahaya ya dijajal. Masuk akal. Wong nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek duit 20.000 nganti nyopet. Golek duit 100.000. Terus saya orang soleh, wong alim, dikei. Mulane ulama-ulama itu ra majibno sedekah tepat sasaran, sedekah tetep bener. Bukan wali bener, bukan maling bener, bukan lonte bener, asal ikhlas sing ngekei. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa saya jawab? Golek duit. Saiki tak kei duit ben ora nyopet, wong wis duwe duit. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok kei duit ben ora ngelonte, ora kok ben mbek kowe. Mari perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ora gelem sedekah medhit mergo apa eman? Eman. Saiki dikai duit ben gelem ibadah. Ya bener ya, ini yang dikali Nabi kana habrun ahbari Bani Israel. Untuk semua Hibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macamnya Habrun ya, tapi semua Hibrun ya angsal. Nah, teko ahbar ya, ahbar itu jam'u habrin aslinya. Cuma bahasa Arab itu Hibrun maknanya mangsi atau pena ya. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang orang Arab itu darahnya apa? Hibrun, terus dijamak no ahbar. Bahasa Arab menjadi kadang kriminal, tapi kriminal itu apa? Tapi nak ulama ra sing nerangno dadi asobiyah, dadi wahdatil wujud. Iku malah bahasa Arab itu sing nerangno kudu ulama. Bahasa Arab itu aneh. Misalnya ngeten, mesti kriminal lah sing nglakoni wong awam. Rabbun maknane apa itu? Enggak jawab ya. Pangeran, enggak jawab ya. Rabbun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukumnya Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani. Bangsa pangeran kriminal lho. Mengenai tak terang bahasa Arab ben ra kafir ya. Dadi Rabbun maknane apa? Pangeran. Wong sing alim tukang nulis hukumnya pangeran. Bahasa Arab apa? Rabbani sing bangsa pangeran. Lha wong kok arani bangsa pangeran itu kafir tak kafir? Kafir. Ilah ini pangeran. Rabbun ya pangeran, tapi yang tasawuf nak darani wong sing wis usul itu menguasai ilmu rububiyah, gitu. Apa ilmu apa ya? Sebenarnya mulane aku iku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh. Tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa. Wis ora mbok kelirokno, ora iso kok kelirokno, wis meneng ae. Lah untungnya wong ora paham ora protes, ada wong ora paham ya penting. Alhamdulillah tenan kok doron apa? Makanya aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nak ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Jadi nak buat terjemah, aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Kasus mana aku mau. Dua khilafah, aku ora cocok HTI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Iki resmi khilafah itu bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal keangkat jadi khalifah. Udah duwe sistem apa? Khilafah. Nah, aku nak ra cocok kadang-kadang wong protes, "Kok ora tau ngritik?" Kok ora rasane dadi ulama. Aku nak wonge ra cocok tak sebut wonge. Mergo ruwet. Bahasa Arab itu nak, ini wow, bahasa Arab itu dua seni. Ya kalau baleni malih. Jadi Robbani, Robbaniun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafat Robbun maknanya. Mulane lagi kita tasawuf kan bil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Lagi Jawa mbok ora iso maknani, mbok saking bingunge, mbok penyelametno umate terus rububiyah. Lha iku wong sing wis watak-watake niru watake Pangeran, akhirnya sing marani bingung ra sedeng, Mbah. Mergo golek aman nih, golek napa? Golek napa? Aman. Wa baleni malih ya. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sodakoh itu nggak pilih-pilih, termasuk sodakoh yang maling yang ini masuk akal. Sodakoh yang wong soleh karuan ya masuk akal, ini wong wali masuk akal. Kalau sodakoh yang maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi jadi masuk akal, ya mau nganti ono wong maling mergo golek duit, nganti ono dadi lonte mergo golek duit. Enak menawa tak kei iku dadi apik. Mulane Kanjeng Nabi dalam konteks ini nate dawuh, "Jonggo iku sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kenek sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli." Jadi isnaul ma'ruf yang nglakoni barang apik cek ning gone wong sing layak, cek sing ora. Nak sing layak berarti ketepat sasaran, nak ora layak takun min ahli. Kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terang ngono, terus kalau suwun kowe jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Itu ya ono ilmu, apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam wah, banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ora usah kaget, ya ono sanate, ya ono apa? Ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, itu ya ono sanate, ya ono ilmu. Terus kulo ngaji niki nate cerita, kulo gak ada kitab Hilyatul Auliya, niku karangane Abu Nu'aim Al Asfihani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Qutil Qulub, ada kitab Hilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya, namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Ya, kalau balen malih. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem ya, pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau mengikuti Qutil Qulub. Kalau di fikih dia mengikuti kitab karangan gurunya apa, Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madhab, itu karangannya Imam Haramain. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau mengikuti kitab Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Hilyatul Auliya mengikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustaqil ya. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang murid skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Nah, gak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Memang harus ikut. Nah terus, nah, anu tak berarti gak pinter, kan aku mau ora butuh pinter-pinter. Kowe ora iso sujud terus sujud loro mlebu swarga, nah ping papat. Lho ora iso ngono. Terus kreasi deh. Imam Ghazali nak nyontokno ngene, kowe nak nyontokno ulama iku contone nganggo obat. Nak sedina loro wae mari, kok nek tak udah 10 langsung kowe malah mati. Jadi ora iso di agama itu beda beda. Kalau tradisi kampus kan plagiat mah, kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba-tiba itu niru, orang-orang oleh mustaqil, lah mustaqil malah nopo repot. Nah, ini penting kalau terang. Di kitab Hilyatul Auliya ini cerita ya, ada satu dialog. Saya pernah cerita, muka-muka sama ini eling. Nabi yang sezaman itu nggak banyak. Yang sezaman itu diantaranya Yahya dengan Nabi Isa. Ya, sinten? Yahya dan Nabi Isa. Yahya bin Zakaria. Pengono ya. Ada lagi yang sezaman itu tapi tidak sering ketemu, itu Lut dan Ibrahim. Sinten? Lut dan Ibrahim. Makanya ketika Nabi Lut dikejar-kejar kaumnya, dia ke Ibrahim. Ibrahim tidak pernah ada masalah dengan kaumnya, datang ke Nabi Lut. Makanya disebut وقال إني مهاجر إلى ربي. Ini ya. Ketika malaikat datang ke Nabi Ibrahim ditanya, "Kok bengi-bengi rene kok ono apa?" Malaikat yo lucu. Jawab, "Niku kula entuk tugas menghancurkan kaum Sodom." Ini kaum apa? Jawab Nabi Ibrahim, ya, قال إن فيها لوطا. Napa? قال إن فيها لوطا. Piye to, malaikat? Mengko niku ana kawulane Allah saleh jenenge sinten? Lut. Jawab malaikat yo lucu, wis roh aja. Cuk, malaikat itu darani bodoh ora trimo. Ternyata gak قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه. Aku luwih roh timbang kowe. Gampang kayak evakuasi sik wah. Mane dari sapa malaikat ora tersinggung? Tersinggung kan jebule. Aku ora malaikat tersinggung maca Quran iki. Jebule gak trimo darani ora roh. Ya, malaikat itu dolan Nabi Ibrahim, ya. Dolan takoki. Aku ora usah arwah dolan malaikat di Israel iku. Takoki, "Jenengan ada acara apa kok kesini?" Jenengan Ibrahim takok, "Acara nopo kok jenengan dolan rene?" Jawabe, "Aku itu ditugasi Pangeran merusak malik kaum nopo Sodom." Terus Nabi Ibrahim ngelingno malaikat ya apik. Yo pikir se pikir ning kono iku إن فيها لوط. Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge Lut. Ya, malaikat gak terima. قالوا نحن أعلم بمن, ya aku roh. Gampang kok, sedurunge tak rusak tak evakuasi. Sik لننجينه وأهله. Berarti yang zaman siapa? Yahya, Isa. Ya, terus sinten? Ibrahim, Lut. Terus ada sezaman tapi tabi' matbu' niku Musa kalian sinten? Harun. Sezaman tapi Harun ini ndak nabi yang punya hak ijtihad karena dia jadinya nabi lewat proposal wau. Jadi Nabi Musa ini alsaq, alsaq itu pelat. Ya, karena beliau harus jadi nabi, kalau pelat kan repot. Jaluk jubir. Nah, jaluk jubir ya, ya ono nabi jaluk jubir. Mergo ini napa? Pelat. Tapi Allah tetap sing diangkat nabi itu Musa, mulane sing wahyu Musa, engko sing kon nerangno Harun. Jadi ono nabi jaluk napa? Jubir. Jadi قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Terus واجعل لي وزيرا من أهلي هارون napa? أخي. Sebagian riwayat lebih jelas وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. Jadi وأخي هارون utai dulurku sing jenenge Harun أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني. Jadi Pangeran itu apikan tenan. Ngangkat nabi. Ngangkat nabi di luapuri ngono ora tersinggung. "Gusti, kok kula sing dadi nabi, kula niku pelat. Ngaten mawon, nabine tetep kula, tapi kula gadah jubir." Ada Pangeran di dituruti, ya jubir-jubir langsung. Jadi orang ayo sebenarnya وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. Dulurku Harun أفصح مني napa? لسانا. Jadi Nabi Harun cara saya kayak mubalig lho, sing roh ilmu detail ulama sing datokno iku mubalig. Tapi kok jadi tok di birune iku nang mubalig kan terus ndi-ndi. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini penting kalau eling penting. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. وآتيناه الحكم apa? صبيا. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم apa? صبيا. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sarwan ma'ruf ya. Malah mulai lahir udah sombong, jadi malah ma'ruf. Nabi Isa itu selalu, Nabi Yahya selalu tanya, "Ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik." Terus dari Nabi Isa nanya, "Itu mau apa?" "Ya saya senang kumpul orang baik," jadi Nabi sini Yahya. Nabi Isa selalu tanya, "Lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu?" Terus jawab Nabi Isa masyhur. "Saya ini tabib. Nah, إنما النبي بمنزلة الطبيب." Nabi itu ibarat dokter. Udawil mardo, di mana-mana dokter nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik nopo penyakit. Ya soal kowe ra wani iku di ketularan iku kowe ra nabi. Iku aja terus anut jajal. Kok tak jajal. Ya ini dua ini sar kelu jajal. Nah kepleset piye? Ya ora jajal bocah kok. Kono nabi dijamin Pangeran, aku dijamin sapa? Seneng anut barang sing ora kena jin. Cuma ono ilmu, setidaknya kita tahu niku ya ono ilmu. Jadi nabi itu bimanzilati tobib, ngobati sing lara. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau tidak ekstrim ya sekedar berteman, berkawan. Nah cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen itu biasa kancanan wong ra cocok, wong fasik ya biasa mawon. Nak menowo, kuwi dalile nak. Itu Said Romdon Al Budi itu yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidh Asad. Padahal Hafidh Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia ya ada zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asoburi gak cocok ya jenenge biasa Romdon Al Budi karena dianggap terlalu toleransi di sini. Zaman itu Hafidh Asad, zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidh Asad keras, Basar Asad keras, beliau sampai keluar dari Syria dilindungi nanti Arab Saudi. Ali Asobuni sekarang apa? Sofratut Tafasir kata lah karangan. Kalau saya Romdon Al Budi itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali dawuhe Mbah Mun, nah aku kon milih hak ya milih madzhab saya Romdon Al Budi. Piye dia ngempet yo apik, mujamalah yo apik. Walhasil singkat cerita itu ya begitu. Berkali-kali dia ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda yang itu kan tasayuk juga ya, di Syria itu ya sampai Syiah atau tasayuk lah pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya Pangeran izin kosong. Pernah ditanya Mbah Mun pas Yai kunjungan ke sana ditanya, mujamalah itu atau mudaroh lah terserah sampean bahasa langsung kok apali apa. Suka aja mujamalah, cek mudaroh, cek apa lah sing pantes mudahana cek apa lah. Ditanya jamnya gini, aku tak rewangi kancanan penguasa no, Syria itu gue melindungi madhab ahli sunnah no. Nak tak apik itu ono sungkan. Jadi ahli sunnah ora pati diberangus nemen. Terus kata Yai itu wahakada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi repot. Taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, atau penguasa milih mazhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan mazhab tertentu, lalu menamakan mazhab kita itu subversif, mau apa coba kamu? Coba kalau Indonesia misalnya ya, tahu-tahu penguasanya itu bermazhab Wahabi misalnya, itu makom wali nggak ditulis makom keramat, sentral kemusyrikan, yakin? Lu iya, ini enggak coba aku kira-kira. Berhubung kiai ini menambah Pak Bupati, moga ziarah nak ben dadi bupati malih. Oh, keliru lah, sing penting. Dadi Pak Ali deh, oh urusan kok mbek bupati. Wis ngono lah, sing penting makom lah ditulis sentral. Ya umpama, aneh. Mari kita gedung politik teman-teman. Nama barokah ulama sing politik ku ono gunane. Saiki ora usah jajal. Wong kowe manem sepiro. Tenang kok jajal. Mangan ora dijajal ya wareg lah jajal bolak-balik sesuk ya wareg. Ya tak balik malih. Jadi andaikan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya, nyuwun sewu, bedanya aswaja dan nggak aswaja kan harus bedanya. Angger jubahan ini sudah dianggap ulama, angger itu mata akeh ngaji ya dianggap ulama. Sehingga di Indonesia itu sering ada ulama GR udah ditekani pangap. GR, wah ini seneng ulama. Suatu saat si pangap tadi dolan ning gone firqah yang nggak dicocoki ulama tadi, padha wae iki ditekani. Ora mergo padha wae nggo mata akeh disebut ulama. Ayo repot. Nah singkat cerita, mazhab seperti itu nyata ya. Napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andekan kiai-kiai aswaji itu tidak dekat pejabat, Tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ini gue papan tulis tok, sesuai dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafid Asad tidak menghancurkan Aswaja di sana itu karena sungkan Said Radhiyallahu anhu. Nah, dia Aswaja. Pokoknya orang bodoh itu kan, oh, itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya orangnya ngeluh, serah tegas-tegas lah Islam. Ada wong kadang ibu ora tegas barang mergo golek nopo? Biasa. Tapi kula niku wong ngaji, kok tegas tok ora tau ngaji, bocah kok ora tau ngaji ku cangkeman. Wong ku ngaji. Akhirnya saya terang Al Buti saking suwe Nabi Amgen ini nganti Hafid Asad wasiat ning Basyar Asad. Aku nak mati. Tak angen-angen wong soleh temen saya terang Al Buti, aku nak mati. Kon imami saya terang Al Buti. Terus biasa malah ra wani mbek Aswaja, perkara dek mikir bapakku wae wasiate. Jadi sabar itu nak suwi ya manfaat. Udah gitu beliau kapundhutnya keren pas ngajar tafsir di bom, terus beliau kapundhut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali Asobuni. Dia juga orang alim yang punya ijtihad model seperti itu. Mungkin ora anut kok kecangkeman. Kuwi anut rono video oleh ali sebenarnya oleh. Sing ora oleh iku bodoh. Mergo nak anut tuh wong iki wong alim kabeh. Nah, itu bodoh ora cukup ilmu anut. Wah, ini ma'ruf ya, di madzhab ulama itu ma'ruf. Sehingga Imam Ghazali itu tahu PNS. Imam Ghazali itu dulu pekerja kerajaan, PNS terus. Salim Imam Ghazali ini mati PNS. Tapi orang coba nganggo celana nganggo seragam gitu. Jadi dulu itu ada madrasah Nizamiyah milik Nizamul Mulki. Itu Imam Ghazali dengan tanda kutip dipaksa jadi rektor. Jadi dia digaji oleh apa? Negara. Kayak rektor Al Azhar sekarang itu kan PNS karena dia digaji oleh negara. Tapi tetap ulama, ora usah nganggo seragam kowe ora terus esuk-esuk upacara terus sembrono pada-pada wae. Tapi tetap PNS dia kan, dia digaji oleh negara. Nah, terus kemudian begini, ini penting kalau terang, karena ini tradisi ulama. Sama kalau ngaji saya harus mau mendengar tradisi ulama. Tradisi ulama itu beda tradisi orang garis keras. Ono perhitungan nih. Dan saya mohon sekali yang pernah ngaji saya atau yang ngaji saya nyari manhaj ini di kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali itu pernah cerita tentang fawaidul uzlah, pentingnya uzlah. Terus juga cerita afatul uzlah, eleke uzlah. Terus di tengah-tengah dua ekstrim kanan, ekstrim kiri tadi Imam Ghazali cerita deh, cerita begini. Ada ulama top yang dia ngaji tafsir, dia ngaji hadis. Nah, dia mendakwahkan orang ila madzhabi ahli sunnah wal jamaah. Tapi akhirnya agak kuat juga. Gak kuat kan? Maksudnya wong nak nuruti nafsu gak kuat. Mereka mesti kan santri nak khusyuk mesti ra roh guru. Ora tahu salam tempel, ora tahu hormat. Angger sing salam tempel ora seneng ngaji, mau seneng itu dari anu kiai. Ini repot ngel-ngel. Jajal ke kiai ini, daerah-daerah sing seneng kiai. Sing seneng salam tempel seneng itu ngatur kiai ini. Ampun ngoten, kiai ini kedanya ngeten, jenengan kudu teko acara, nek mboten teko wah. Kiai jadi wajib-wajib mau. Salam tempel sak juta wae ngatur-ngatur. Kiai angger sing khusyuk. Cara piye gitu nggih derek-derek. Tapi ora metu, ngono ora gelo piye. Ya nek Mbah Mun nate ana santri ini sowan cerita. Ya masjid niku ngeten, kuwi dadi kiai kurang tahun, Bang, lebih 10 tahun. Ora usah takok, engko nak wis 20 tahun sowan aku nek. Bareng sowan meneh cerita. Cerita enggak ya. Angger sing itikaf teng masjid terus, cek urunan masjid mboten semangat ora tau urun. Ono sing ora tau masjid tapi urun terus. Lah ya ora rasane to kowe. Maksudnya kadang fase lomo soleh. Lah simpulane ya ora usah simpul itu kan. Wong iku kersane Pangeran. Ya ngono donya iki. Jajal saiki misale ngomong ora tau itikaf, dekne urun nang masjid, semua ngrasa ora tau itikaf urun namno keramike itikaf. Sing ning masjid terus ora tau, jarang urun dekne. Malah kadang urip masjid bocor kok do meneng ae gitu. Gremeng ya. Wiridan ora subhanallah malah masjid bocor kok tuh. Jadi wiridan model apa meneng. Artinya memang ning dunia itu siap kecewa, wis ngono. Kede murid bodoh mangkel mergo bodoh. Kok anggere alim kok nyaingi kowe, malah malah wong. Wis ora usah mbok rasakno. Ah, jajal mimpin wong kok kader partai lho. Kader partai itu nak goblok iku nurut, pimpinan seneng, nak pinter mengancam. Ah, ngelurut. Lah, soal kula tenange mulang mergo ora tak rasakno. Wis sinau kitab Ikhlas. Roh donya wis tenang ya. Ya, jadi kayak ben roh. Walhasil akhirnya ijtihad-ijtihad ini itu dilakukan oleh Imam Ghazali. Terus beliau bikin solusi gini, ini kisah nyata. Ada Makmun bin Ahmad atau siapa gitu, orang alim yang seperti. Singkat cerita itu dia akhirnya agak kuat naik ke Gunung Libanon. Orang Arab kalau bilang Libanon itu Lubnan, gitu apa? Lubnan. Kalau orang Arab nggak bilang Libanon tapi apa? Lubnan. Karena orang Arab ora iso pepet, le iku ora iso. Orang Arab le harokat le ora ono. Sing ono iku a i u. Mulane cara wong Arab krungu bahasa Indonesia gampang. Muhammad mim domahmu ora ono mim kok. Mo. Mulane sama nang ngaji Kudus ku kasus. Tahlilan itu cara ora model wong Quran kan la ilah. Lam fathah la iku ora ono. Sing ono lam fathah la. Lah, akhirnya cempreng la ilah. Umate ra gelem mergo ora seru. Lam kok fathah la iki ora ono niku. Sing ono lam la, berarti la ilaha illallah. Tunggal Allah alif fathah a berarti Allah. Tapi sing marem iku Allah. Marem-marem. Lagu malah goblok ya akhirnya. Aku akhirnya nak ngarep wong akeh ya la ilaha illallah. Lah, wis kok Pangeran Gusti ini jelas kudu model goblok ya. Akhirnya aku yang ngerti nak lam fathah la mim dhammah mu. Ayo jajal kan amuni. Nabi mu sapa kan? Muhammad. Mim dhammah mu ora ono. Sing bener mu. Mim dhammah mu berarti Muhammad. Aneh gak kan? Oh, tak kritik mesti nemu. Kula nate polling, ini kisah nyata nate polling. Tahlilan dipimpin Kiai Kudus, tak takoki sing biasa toreko. Piye, mantep ora? Kurang mantep. Mesti perkara ndak. Tapi nak sing fanatik Kudus gak seneng ana tahlilan ndak. Piye makhraj lam lam fathah la iku ora ono. Lam ya fathah, la mim dhammah mu alif fathah a berarti Allah. Ayo, apa kan? Allah. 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 Nunggu ngata ki Fuad. Allah. Tapi seru dia. Allah lah iya. Aduh, repot terus. Kalau nanti di debat yang gitu, ya kuat sing fanatik. Wong alim, tapi rapati cocok di ilmu kiroah. Terus ra cocok. Wong itu salah orang wong alim tenan. Mbok dukung wong dene ra seneng ilmu kiroah, maksudnya ra cocok. Tapi ya roh. Uga gelem-gelem tenan. Kon maca lasta alaihim bimusaitirin Muhammad tetep bisi. Karena di bahasa Arab di kamus itu enggak ada saitoro bisot. Semanane saitoro kekuasaan itu bisi. Karena bahasa Arab bisot itu enggak ada. Saitoro yusaitiru, saitoro itu maknanya kekuasaan itu bisi. Lasta alaihim bimusaitir ay bimusallit. Tapi secara riwayat kita bacanya pakai so. Dan riwayat kita semuanya pakai so. Riwayat kita loh, mesti atau Asim riwayat Hafiz. Tapi mau Asim wong alim ngerti nak bahasa Arab satu ora ono. Mulane ditulis sot kadang dikai sin, nak sing ditulis sin dikai sot. Jadi mau Asim yo piye karepe. Jadi dia tahu betul, misalnya gini, tak sama tak bedhei. Sing maknane jembaro rezeki bahasa Arab basato bisin kan. Yabsutu bisin. Saiki ana ayat wallahu yaqbidu wa tulisannya so, tapi dikai sin. Imam Hasan ngerti bahasa Arab sot itu maknanya jebar ora ono. Tapi dia ada krungu riwayat itu sot, akhirnya ditulis sot dikai dasim. Akhirnya wallahu yaqbidu tulisannya bisot macam jadi ono wong alim sing maunya itu apa? Mesti nak milih sih ya saya tulis apa? Mergo nak mbok golek ning kamus, basoto ora ono. Bak sot tok ora harus ngono iku. Bak sinto. Wes walau ulama itu karena dia orang alim pede wae. Dia ngarang kitab qiraah. Karena dia ada ahli qiraah, ditentang lagi oleh ahli qiraah. Dan saya punya kitabnya, saya sama punya. Sing ngenyek ambek sing dukung, ambek sing bingung aku duwe. Lah nek kula niku pede. Ah, mulang ning ndi pede, ilmu ku duwe kabeh, ilmu bingung, ilmu gak bingung. Jadi bingung kadang penting. Piye-piye manusa iku pantes yo. Lah, kula ngaji Hikam nak dari nak badhe munajat ya, Fuad. Niki kita hadis bin Tapi kudu guyu, tapi kadang ya seneng. Hikam nak munajat ngene kan, iso mbok praktekno. Tapi kayak kudu makome kayak aku sih. Keren maksudnya, keren maksudnya. Ilahi kaifa astadillu wa antal mu'izz wa kaifa asta'izzu wa antal mudzil. Cara teori ilmu hakikat, sifatnya Allah itu pasti wujud fi madzahiri ayati atau madzahiri kauni. Saiki Allah ini ngendikan Ar-Razzaq, aku zat sing maringi rezeki. Sultanul Auliya Syabdul Qadir untuk rezeki, malin untuk rezeki. Wong sing sugih kaya Abu Rizal Bakri ya mangan rong piring, telung piring, Ruhin ya mangan telung piring, padha. Allah itu zat sing wa annahu adhaka wa abka. Sing ketua partai iso guyu, kita ora duwe sapa-sapa ya. Mergo nek Allah mensifati dirinya, pasti sifat itu mewujud di hambanya. Mau piye kita, Allah mesti nyata, mesti saiki Allah itu zat sing maringi guyu. Apa ana syarat sing iso guyu kudu sing duwe dhuwit, kudu sing ketua partai? Kan enggak, siapa saja mesti iso guyu. Nggih mboten? Wa abka, lan Allah zat sing maringi wong iku nangis. Ketua partai iso nangis. Calon wakil gubernur semeh calon leret iso nangis. Ayo. Mergo sifatnya Allah mesti wujud. Nah, Allah di sifat adhaka berarti kawulane mesti iso guyu. Nah, Allah di sifat abka iso nangis, no kawulane iso. Saiki Allah di sifat al mu'izzu, zat sing mulyano. Sopo wae iso mulya. Ayo, kadang presiden ora anake presiden. Nah, anake presiden anak buah wong sing ora tau anake presiden. Mulane terus Hikam mulai duwe, "Gusti, kula kok ngrasa ino piye, wong jenengan di sifat al mu'izzu, zat sing mahrai mul. Mesti kula yo ana mulyane. Piye-piye sifatnya jenengan mulyano. Masa sifatnya jenengan mulyano ora tembus teng kula? Mesti kula yo mulya. Mulane wong aku mulya yo oleh. Wong apa al mu'izz mesti kowe ku yo mulya, wong Allah sing mulyano." Terus Hikam balen, "Tapi wa kaifa asta'izu wa antal mudzil. Aku kok ngrasa mulya piye, jenengan jadi sifat al mudzil yang menghinakan. Mesti kula yo ono inane." Ngono iki suwe ngomong ngono terus. Ilahi kaifa asta'iz kaifa astadillu wa antal mu'izz wa kaifa asta'izu wa antal mudzil. Terus nak nyili eling awake elek ngene, Pak Budi. Ya Rabbi bi ma yaliku bi lu'mi, tapi wa minka ma yaliku bi qauli. Ampun Gusti, entekno le nyalahno kula. Nyalahno jenengan teng kula, jeneng kula layak disalahno. Tapi wa minka ma yaliku bi karomika. Tapi sifatnya jenengan pipi akramul akramin. Jadi pun kula ino lah, jen kula menungso ino ora lah. Tapi jenengan di sifat akram. Sifat mulia ana wong, sifat apian. Mosok apiane jenengan ra tok kula? Jadi ono kata-kata bi mayaliku bilukmi wa minka mayaliku bikaromika. Ya ini suwun ini. Dia nak mau coba, wong para Pangeran. Ya memang seperti itu. Mulane kalau nunggu setengah apal dari Hikam, misalnya ngedikan lagi gini. Ya Rabbi, kullama akhrosoni lu'mi antokoni karomuka. Ya Allah, setiap saya mau berdoa ini dibungkam oleh sifat-sifat buruk saya. Ora pantas kula matur jenengan, dosa kula niku kathah. Salah kula kathah. Salah kula kathah, kecangkeman jaluk jenengan. Ini akhrosani lu'mi. Saya ini dibisukan, gak weco cara wong Jawa, gak kelafat, gak keucap. Apa matur jenengan gak keucap, wong dosa kula kathah. Tapi antokoni karomuka. Tapi nek eling jenengan apian, terus ora kakean neliti, ora ruwet. Pun matur mawon mbek jenengan. Jadi kullama akhrosani lu'mi antokoni karomuka. Jadi itu semua ulama pasti begitu. Misalnya, mana kita tak kenal masalah ini Mbah Nafek putra Mbah Dullah. 3 tahun sebelum wafat kan beliau sering apa tiap akhir sana di sana itu yang diken ngisi dulu. Pertama saya tidak mau ya, sungkan, tapi ya sungkan karena Mbah Dullah itu gurunya bapak saya dan pernah mbah sama saya. Jadi ibu saya itu keluarga Kajen, bapak saya santri Kajen. Jadi saya itu kerja mati kalau rumah Kajen itu, Kajen langsung mati. Sarang karuan karena mulai kecil saya di Sarang. Terus Mbah Nafi' itu cerita, dulu ngaji Mbah Zubair. Ini penting saya utarakan ke jenengan. Dulu ngaji Mbah Zubair, karena dia putra kiai, dia ini wis iso ngaji, sama Mbah Mun disuruh ngajar. Mbah Mun waktu itu masih masih muda, disuruh ngajar. Singkat cerita, beliau tidak mau, terus pulang. Pulang nemuin kiai, kiai kiai sepuh lah dikata. Lucu kan wasiat ini. "Kenapa kau kon pulang ra gelem?" "Ini Bu, Mbah, wedi salah." Oh, kiai ini ngamuk lucu. "Ya kayak wedi salah koyo nabi biasa wae, ora nabi salah." Kadang wani mulang mergo mulane mulang ora usah wedi salah. "Lah kok ada wedi salah koyo nabi, nek salah ra pantes. Ora nabi salah Allah." Oh, mulang. Kadang orang sopan itu justru karena keangkuhan. Wong mau mulang wedi salah itu sapa nek wedi. Misalnya ana wong semaanmu aku rapat lha wis roh kabeh. Mulane misalnya aku nu nate ditamu. Ya ini kula niku, Gus. Nggih khotib, nggih macam-macam. Nek kula niku salah kula kathah. Salah mau apa tuh, cerita salah kula ngene. Terus masuk teng pondok aku piye? Jenengan ngertos. Kowe iku wong sombong. Kaya-kaya salam tangga ora roh, nganti wong rohe ngenteni mbok rohno. Wis roh kabeh. Lagi sadar. Lu justru pengen nerangno salahmu berarti kayak sombong. Kaya-kaya salam itu wong liya rohe ngenteni mbok kandhani, padahal wis jelas sampe wong. Saiki bodohmu kan agar wong roh, ada buka kulo di bodoh terus maca kitab ra iso. Lu agar wong wis roh mbok terangno. Kaya-kaya wong roh ngenteni mbok kandhani. Sombong darane. Mana bar ngaji iki sampe mulang-mulang salah lah tenan. Ora ada bubar dhewe santri. Tapi yang jelas ingin ideal itu keangkuhan, ingin ideal itu. Mulane ada bar sholat nangis, di sholat kula ora ditompo. Mana ada sholat kita ditompo mergo kita bener, kita ditompo sholatnya mergo fadhole Allah. Mulane كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. Setiap saya terbisukan oleh kesalahan-kesalahan saya, nanti saya berani matur malih teng jenengan Gusti kok أنطقني كرمك. أنطق ngucapno ning sono apa كرمك sifat lomane jenengan. Mana sampean kudu yakin mulya wis mau. Tapi ya yakin mulya. Terus piye, Gusti? Ora piye, biasa wae. Nyatane mulya ya tau ana wong ngucap ya tau, iso ya tau. Berarti sukses wong. Sukses. Nah, kiai yo ngono, semuji yo akeh, semencibir yo. Akeh. Bener kok Gus Dur, sendarani wali yo akeh, sendarani bid'ah yo akeh, wis tenang ae, ngono enggak masalah. Nah, gue kan wah sing darani kan gak jelas. Sing darani bingung. Darani ra wali kok melarat, ciri khas wali melarat tuh. Darani wali kok rokokan, rokok pengen nanti kebuli. Selalu jeeling. Dulu di daerah sini tuh ada wali terkenal. Dari wong akeh wali, tapi rokokan. Dari dia wong alim ora percaya wali. "Ah, aku ora percaya, Gus, nadine wali." Alasan ini rokokan, Gus, Pangeran kok dikebuli. Dari sing penggemar wali sing rokok, Allah ليس بمكان, Allah ora ning tempat. Nanti berarti ra kena kebulane kiai. Repot. Padha wong alime wis repot, ora cocok iki bulet. Lha itu masyhur. Mulane wong ngaji ben roh cara berpikir ulama. Mulane Hikam itu kitabnya diakhiri dengan munajat إلهي كيف أستذل وأنت المعز. Bagaimana saya merasa hina toh jenengan punya sifat al-mu'iz yang memuliakan. Tentu sifatnya Allah tumus atau tumeka ning kawula. Misalnya Allah punya sifat Razak, wong idiot yo mangan, wong nganggur yo mangan, bahkan wong lumpuh sing gak bekerja gitu mangan. Wong lumpuh wis dadi rumatane keluarga ya iso guyu. Wis ana wae dalane iso guyu. Ana wong sing nyayangi godho iso guyu. Mergo Allah di sifat أضحك, membuat orang itu bisa tertawa. Mesti yo tumeka ning kawulane senajan to dalam keadaan apa apa. Allah ya sifat أبكى, nangisno. Ana wong wis bupati wis mulya iso wae ditangisno Pangeran. Kowe kere ning ngene ya. Mergo angger sifatnya Allah mesti tumeka ning kawulane. Lah saiki Allah di sifat al-mu'iz, pasti kita mendapatkan izzah. Tapi Allah di sifat al-mudzil, berarti kita pun pasti ngalami dzillah. Lah ono kiai alim kadang utang wong, sing bodho sing utang. Lah yo ino. Tapi Pangeran kersane ngono. Apa kowe? Ya sing rido ae. Ana wong alim, ana kiai gede. Seneng wong ayu anak wong biasa, ya ini nuruti. Tapi pengiran gawe ning ngono iki keben. Jangan kadang ra gelem ya kan. Ora masalah, pengiran di sifat al. Cari Sufyan Ats-Tsauri lucu tau kowe. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i, kaifa taqulu fi qouli ta'ala wa khuliqal insanu. Lho iki contone koyo wong ngalim to kiai, ora wong wedok ayu, zina ora wani, seneng ora kesampaian terus bingung tok. Doif. Itu apes, apes itu ya apes. Jadi enteng oleh jawab ora doif. Itu doif kan. Tapi kena wis ridho be Allah doif mbok nikmati. Alhamdulillah barokah kula doif ora kumo luhur. Akhirnya kiai stabil mergo ngrasa doif. Lah misalnya kumo luhur malah rusak umate. Mana sifat doif yang nikmati, sifat budi nikmati, sifat dillah kabeh iku madzahiru asma'i. Kabeh iku zuhure asma'i Allah ning kawula kawula. Mane wong ngaji tasawuf ben ngerti nek Allah wis duwe sifat mesti di madzahir diwujudno ning gone athare. Athar nggih napa makhluk. Mane napa kitab hikam itu kitab yang paling percaya itu. Misalnya beliau ngendikan istadalla ning gone sifate ngangge athare. Berhubung ana bumi, ana manusa berarti ana sing gawe. Nah iso gawe berarti nunjukno kudrohe. Lah kudro itu sifat, ora mungkin sifat kok berdiri sendiri. Nak jenenge sifat mesti nambah zat. Berarti Allah itu zat. Jadi istadalla bi atsarihi ala awsafi wa ala awsafi ini terus idz la yaqumul wasfu bi nafsi, karena sifat itu nggak mungkin berdiri sendiri. Jadi nganti kowe iso guyu, nganti kowe iso wujud mergo ana sing gawe. Sing gawe nganti iso gawe bumi berarti di sifat kudro. Kudro karena dekat kalau sifat nggak bisa berdiri sendiri, pasti nempel zat. Nah, terus kabeh ulama marai kita Allah iku zat. Engko nak ra darani zat, engko ora iso duwe sifat. Lah klirune wong Kristen, wong-wong Nasrani, iku darani Tuhan iku logos. Mulane darani logika, patologi, apa ilmu antropologi, log itu logos, logos itu pemikiran. Lah wong-wong Yunani iku darani Tuhan itu logos, logos itu arot, arot itu pokoknya ngono. Nah, wong ini ya goblok, ora iso nerangno pokoknya ngono. Nah, filosofi Yunani ini mengilhami orang-orang ketika memitoskan Isa. Berhubung sifatnya Allah sing logos iki bergentayangan ra entuk nggon. Terus golek nggon sing pantes. Digoleki sing paling pantes iku Isa. Terus dianggap logos iki manggon ning Isa. Namun kekeliruan pertama nganti ono manusa darani pangeran, kok darani Allah itu sifat. Ini lucu, sifat kok gak nempel. Jadi aneh. Wong sifat kok berdiri sendiri. Wong darani rugen kere itu kan mergo ono wonge lagi di sifat kere, ora kok kere sik. Ora ono wong, itu kere iku piye? Jadi ra iso, anggere jenenge sifat, kaya HP iki ireng. Ya kudu ono HP, nek cucuk muni ireng HP itu HP ning ndi? Kudu ono. Enggak. Akhirnya pangeran kaya arot. Nah, kalau ada kitab filsafat, nak darani pangeran akul awal, terus darani aplikasi ini akul sani, akal logos logika. Akhirnya darani manggon Isa. Bulat akhirnya laqad kafara lladzina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Yo hakikate pangeran wis nyampe ning Isa. Ono sing ora iso pangeran di pangeran Isa yo Isa. Wis nak ngono yo innallaha salisu. Bingung. Terus bareng bingung, no, terus suwe-suwe agama Nasrani ku agama rasa. Agama rasa ora nganggo akal tapi nganggo rasa. Pokoke pantese pangeran iku yo nempel Yesus. Pangeran gojlok nganggo akal, mulane wong kudu nganggo akal aja nganggo rasa tok. Ane pangeran gojlok ku sampai ngene. Wong Kristen iku wani nyeritakno nak pangeran duwe anak, tapi ra wani nyeritakno kelone kapan. Mulane pangeran cerita anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu shahibah. Shahibah kanca itu. Mulane dadi geger. Kalau Tuhan punya anak, bedanya siapa? Lalu dadi geger. Tapi ini cerita. Kalau khusus ilmu tauhid itu jangan nganggo rasa. Ngene iki kudu di guru-guru sing wong ora pati nganggo rasa, nganggo akal. Ya mau ya. Dalla bi wujudi atsari ala wujudi asma'i wa bi asma'ihi ala wujudi awsofi wa bi awsofi ala wujudi dzati idz la yaqumul wasfu napa binafsi. Saiki ana asar, ana bumi, ana langit. Berarti ana asar. Asar nganti bumi detail, srengenge canggih, besar, sehingga mesti disifat kudro. Mergo nek ora sifat kudro gak mungkin iso gawe langit. Saiki terus wis mbok arani udah sifat kudro. Nek iso ana sifat kudro berarti ana zat sing ditempleki sifat kudro, mergo diarani sifat mergo nemplek. Ya, mergo diarani sifat itu sifat, sifat kok. Lah, klirune wong Nasrani iku agama ini lahir ketika berbarengan dengan filosofi napa Yunani. Jadi kayak Plato, Socrates ora SM di sebelum napa Masehi. Ini bisa wong percaya logika. Lah, logika udah anggap alam sing ijek bergentayangan, sing butuh nemplek ning enggak. Termasuk Pangeran ini cek golek-golek panggonan. Ya tapi yo aneh, sifat itu ora ono zat oleh golek iki yang dene dhewe mau. Ayo terus. Akhirnya Kanjeng Nabi datang nerangno Pangeran iku zat. Zat itu ekspresi ning bahasa Arab disebut alladzi. Di alladzi iku wong utawa napa? Zat. Makalane diarani mausul asma'il ladzi, sing diarani mausul iku yo wong. Ja'al ladzi koma, ora oleh muni ja'anil qiyamu. Ya ja'a teko sapa alladzi koma, aku ditekani wong sing ngadeg. Kowe oleh, kowe mungkin gak muni ja'anil qiyamu, aku roh ngadeg. Sing mbok ya wong iku disifat ngadeg. Lah, ngadege dhewe ora ono, ndi ngadege. Ya iku balen malih. Terus pikir nganti keriting kan pokoknya iki ya. Ya misalnya Ruhin ini ngadeg. Sing tak sebut ngadeg itu apa? Kan gak ono. Ya pokoknya Ruhin. Ruhin itu sifat. Nah, terus ngadeg itu dia. Si darane ngadeg itu. Ngadeg itu pokoknya ngono iku, anggere itu jenenge ngadeg. Nah, malah nek teng ilmu mantek ono ngene, iki misalnya dua HP ya kalau terang. Iki dua HP. Terus nak tak templekne jenenge apa? Ittisal. Terus nak tak renggangno jenenge ini. Sing wujud tenan kan zate. Sing wujud tenan dua HP ini karena ini zat. Plek nemplek. Berarti sing wujud itu nemplek apa HP? HP, nak nemplek arani wujud di jajal nemplek, saya foto. Cuma nang ini iki jenenge nemplek. Lah, arani nemplek wujud. Saya gitu, pisah. Lah, pisah itu. Ora ono, iki jenenge amrun i'tibari. Jadi manusia itu butuh dijelaskan nang ini iki jenenge nemplek, nang ini iki jenenge pisah. Tapi nemplek mbek pisah ora wujud. Sing wujud itu HP. Artinya sing wujud itu mesti zat. Ngono kok ora iso. Lah, sok ben nek kowe ketemu malaikat tukang audit, sok ben tes-tesanan ngono, nanti ra iso neraka. Jadi ora cukup menurut aku Pangeran sapa Allah, Nabi Muhammad gak dites. Logikane piye? Kowe kudu iso menangno. Wah, ini nate ngaji Gus Ba, mungkin kalau style malih. Entah sih, entah sih. Jadi kan aneh kuburan kalau kita mau umul apa barohin. Ya. Dan memang saya itu termasuk protes, kalau boleh protes saya protes. Sebetulnya yang diajarkan Mudin itu tidak lengkap. Yang diajarkan Mudin itu tidak. Itu kan enak, ada sani buka, mana buka kan masih enak. Itu yang di kitab Bukhari sebetulnya ada orang ketika mati itu tanyanya malaikat, "Kaifa taqulu fi hadzal rajul?" Sama dulu nih kitab Bukhari. Orang disuruh komentar dan Nabi tidak disebut Muhammad, tidak disebut Nabi. "Kaifa taqulu fi hadzal rajul?" Lalu komentar Anda terhadap orang ini gimana? Terus fa'ammal mu'min awil mungkin orang mukmin akan menjawab, "Huwa Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fasaddaqna wa amana bi." Dia adalah Muhammad, dia datang sebagai rasul dan dia membuktikan kalau dia rasul. Misalnya mengajarkan dengan supaya kita sujud, kita baca tasbih. Nggak mungkin lah kalau seorang raja ngajarkan kita disuruh sujud, disuruh baca tasbih. Mesti dia nabi, orientasinya akhirat. Karena saya tahu orientasinya akhirat, orientasinya ila'i kalimatillah, fasaddaqna wa amanna bi. Ya sudah, terus kata malaikat lulus. Terus ada orang munafik datang. "Bagaimana komentar kamu tentang orang ini?" Maksudnya orang ini Muhammad. Orang munafik. Kata orang banyak sih dia nabi. Ya saya ikut-ikutan bilang dia nabi. Wah, itu perkara. Cuma Mudin itu nggak mau ngajarkan itu. Jadi yang ditalkin itu tidak lengkap. Sebetulnya masih ada. Jadi kita lengkapi loh. Maksudnya malah awas agama turun aku dosa teman. Jadi ini persiapan loh. Ngadepi sinten? Jadi karena yang namanya agama itu harus ada bayinat. Agama ini dibawa oleh Rasulullah, semua nabi bawa bil bayinat. Bayinat itu bukti nyata. Baik itu secara logika maupun secara kasat mata, pokoknya harus ada bukti nyata. Mulane lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayinah. Contoh gampang gini, ini saya rumah. Bukti nyata misalnya gini, bayinah. Wong mesti taslim, itu jadi bayinah. Wong mesti nyerah. Misalnya tak contoh sing nyata ya. Orang Arab itu berpikiran Tuhan harus banyak. Karena urusan banyak kok Tuhannya satu, nggak keren ya. Kalau urusan banyak, Tuhannya harus banyak, ini klop. Sehingga ketika Rasulullah bilang Tuhan itu satu, kata mereka, Muhammad itu bodoh. Tuhan kita urusan kita banyak kok Tuhannya satu, tidak cukup. Kalau urusan banyak ya Tuhannya harus banyak. Mereka mencibir, aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu menjadikan Tuhan banyak itu jadi satu. Ini inna hadza syai'un ujab. Ini aneh. Kenapa? Aneh-aneh dalam logika mereka. Terus Nabi datang memberi penjelasan. Begini cara memberi penjelasan. Kalau kalian jadi pembantu atau jadi buruh, suka nggak punya majikan banyak? Majikan kamu yang banyak ini perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Lalu karena dia majikan kamu, kamu harus nurut semua. Bisa nggak? Wah, repot Muhammad. Majikan harus satu, kalau banyak repot. Tuhan kamu itu majikan kamu, kalau banyak repot. Itu maksud kita. Ini bayinah. Orang itu pasti taslim munfakina hatta ta'tiyahumul. Orang kafir, baik ahli kitab maupun orang musyrik, mereka selalu dengan pikirannya yang salah. Hatta ta'tiyahumul bayinah, sehingga datang rasul yang memberi penjelasan yang detail. Itu siapa bayinah itu? Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Maka seorang ulama di antara khasnya adalah dia bisa memberi penjelasan yang baik. Makanya mau nak alsak kudu nganggo jubir. Ya. Terus akhirnya Nabi diwarai Jibril juga. Selain beliau cerdas tentunya karena Rasulullah diajari yang wahyu. Ini ning ayat daraballahu masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul hal yastawiyani masala. Terus kata Allah, alhamdulillah. Terus Allah membuat satu perbandingan. Wis ngene, Mat, umatem takoki. Ana wong dadi buruh atau dadi pembantu dia majikan akeh. Ambek wong sing dadi pembantu mau majikane sitok wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masala, apa dua nasib pembantu ini sama? Yang punya majikan banyak, kecangkeman kabeh, mbek sing majikan siji, perintahnya satu. Terus mereka menjawab, tidak sama, Muhammad. Tentu kita milih yang punya majikan satu. Terus kata Allah, alhamdulillah. Terus mereka iman, menerima konsep Tuhan satu. Dulu nggak nerima. Nah, ini bayinah. Dan nanti muka nakir termasuk tanya itu kan. Ketemu Kang, aku iman mbek Nabi Muhammad. Bukti apa? Terang kan. Ngeten. Ini megerian, megerian. Istirahat, istirahat dong. Jadi ini kan senang rian, rian. Inna Allah ma'asobirin. Cuman cukul lah, no? Aku lah di persiapan aja kan, jadi ngadepi muka akhirnya tenang guys. Apa model Sidina Umar? Sidina Umar parah, takoki mungkar nakir. Kowe ngerti aku sapa? Jabe Umar malah takok. Lah, kowe ngerti aku sapa? Aku kancane wong paling disayang Pangeran. Takono Pangeran. Aku Umar, sohibu Muhammad, kekasih Pangeran. Meriang malaikat. Gertak. Waduh, kancane kekasih Pangeran. Aku tuh takoki wong. Konco ini. Ya, semacam-macam. Dan gua terus. Fatawakul mongko te tawakal wa tawakalu athiqatu percaya. Percaya bima kelan apa wae inda wae kang ana ing ngersane Allah. Wal ya'su lan putus asa ama sing perkara fi aidina. Ini maghrib mundur kok ora maghrib-maghrib. Oh, ngajine kesel ora maghrib. Oh, gara-gara maghrib mundur iki. Fatawakul mongko te tawakal wa tawakalu athiqatu percaya bima kelan perkara inda wahi ana ing ngersane. Pokoke eling-eling nggih, pokoke sithik-sithik lah gadah banjinan. Minimal kados sing kula terangno nggih. Ana makhluk iku berarti ana asar, ana sing gawe. Sing gawe kudu mbok sifati kudro. Nggih, nek ora disifat kudro berarti ora iso gawe bumi. Lah nek wis sifat berarti butuh zat. Yes, nah, mulane kudu mbok darani Allah niku napa? Zat. Mulane ulama riyin sama nak ngaji teng zaman sekolah anyarane kok mesti darani Allah itu zat sing wajib wujude. Tapi disebut napa? Zat. Mergo nek ora zat ora iso ditambahi sifat. Engko akhirnya sifatnya gentayangan golek Yesus malah kasus kabeh. Wal ya'su lan putus asa amma sing perkara fi aidin nas kang ing dalem tangan-tangane manusia. Kata sing utai taslim wa taslim al-inqiyadu nurut-nurut li amrillahi maring perintah Allah Taala. Wa tarkul i'radi lan ninggal nentang atau ninggal mengu fima ing dalam perkara la yulaimu kang ora maslahat apa ma. Mula amai sing ora sesuai, ora maslahat. Wal maqalatu te makalah as-sadisatu wa salasun an Luqman al-Hakim ana qala li satu Luqman dawuh ning putrane ngene, ya bunayya hu anak ingsun. Ana manane anak cilik ingsun. Anak suwa piye wis ra cilik. Sudah wong wis tuwa, tapi jenenge anak terus dipanggil apa? Ya bunayya. Inna nasa satu manusia itu salah satu aslasin itu ana telu sangka sepertelu. Jadi manusia itu ada tiga unsur dari tiga bagian. Sulusun te sing sepertiga itu lillah, wa sulusun li nafsi, wa sulusun liddud. Ada sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk dirinya sendiri, sepertiga untuk dud, dud itu cacing. Fa amma huwa lillah faruhu. Fa amma ma ana bener perkara huwa kata ma lillah iku kagungan Allah faruhu mongko ruhu wong. Fa huwa raji'un lillah. Rohem kan gak doyan sate, gak doyan bakmi. Rohem itu butuhe para pangeran. Mulane masa wong fasik lahir ruhe tetep tersiksa. Perkara ini kepengen golek pangeran. Amen dijak fasik kae. Mulane rohu tersiksa. Mulane ngendikane Nabi, wong fasik kok kaya apa nak dijak dosa tetep ora seneng. Atine iku grunjalan, tapi nak dijak seneng tetep anteng. Mergo sing darani ganjaran ku ning ati mesti napa? Anteng. Iku roh. Roh iku faruhu. Fa amma ma huwa lillah napa? Faruhu. Sekarang wa amma ma huwa li nafsi, sesuatu yang kembali ke dirinya fa amalu. Ngamali, fa huwa mengoti amal rajiun bali li nafsi ardene man. Binafi ka manfaati wal iqbal idrori lan bayani. Lah wa amma ma ana pun perkara wa kene mal didugi kedhe cacing fajismu. Lah yang mbok toto ae jatahe cacing malah mbok permak kae. Fisik ku kanggo apa? Lah tota toto jatahe cacing. Toto ya roh iku mergo sing balik ning napa? Balik ning napa? Pangeran. Fawa mongko jisim makul dudi iku bakal dipangan apa? Cacing. Wa maqala asabi wa salasun an aliyin karrama wa wajha radhi anhu anaqal salasun de barang telu yazid nagu nambah apa salas fil hifdzi dalam apalane. Eh fid dini tegese mari apalan iki rungono ben telu iki mari gampang apalan. Nah wis jajal ora ya ora bakat. Wa yudhibna lan iso ngilangi apa salah al bulghama ing bulgham. Ini bulgham iki bulgham yang rata-rata guru-guru kita maca niku bulgham. Ini harokate bulgham. Wa wa te bulgham sana wong akeh. Iku ahadut tobai, iku salah sini pira-pira watak atau hukum alam al arbaati kang papat. Wa ya al bulgham. Napa maknane iku riya apa? Iya. Sing metu ora umpil kan, sing metu lesen. Riya ya, piye kene mana? Hah? Riya sing kental lho, sing kaya umpil lho. Riya iki. Wa damu lan geteh wa saudau lan sauda unsur hitam wa safau lan unsur safau kaya kekuningan. Barang telu iki marai nambali apal. Siji asiwaku siwak wa somu lan poso wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an. Jadi niki ora kok berdasar afdaliyah disebut itu berdasar proses. Sajane ini mbak nuruti afdali maca Quran, puasa terus siwak. Tapi ini berdasar ahwal. Ahwal nak apa maca Quran kan siwakan si syukur-syukur poso. Si jadi ini cara nggawe urutan si final itu urutan ahwal. Kalau kita takoki, itu nak ibadah maca Quran sik penting di maca Quran bersiwak. Jawab, yo maca Quran siwak itu sunat ora ngono carane berpikir ora ngono. Kan nak maca Quran iku kesunatane siwak sih. Tapi lama fikih ya lucu. Sama tak warai lucune fikih, tapi lucune wong alim. Ibadah nak dzatiyah iku ora iso dikawiti mbek dzatiyah. Misalnya ngeten. Kullu amrin dzi balin la yubtada'u fihi bi bismillah fa huwa aqta. Barang nak apik iku nak ra diwacakno bismillah iku aqta kurang napa? Barokah. Terus jare sarah-sarah ngene iki. Kowe ra iso protes ngene. Lah maca bismillah apik ta elek? Ya apik. Nak ngono di bismillah isik. Akhirnya apa maca bismillah? Bismillah sih. Lah akhirnya maca bismillah ya apik, bismillah sih. Nah, akhirnya ana wong adzan kok bismillah sik uga adzan iku apik. Bismillahirrahmanirrahim wa akbar ora oleh ning jare Fathul Muin nak barang wis apik, tapi kuwarite ora usah bismillah ya ora usah bismillah. Lah kok susu ana wong adzan nak Bismillahirrahmanirrahim komat ya. Bismillahirrahmanirrahim ora ngono. Dadi Meskipun kaidah itu umum, tapi ngenteni ahwalul ulama, ngenteni ahwalul ulama. Karena kalau nuruti orang ahwalul ulama ya repot. Sarah kula nak mriki adzan bismillah sik to. Gak usah to. Oh, iya, perkara niku kuwarite ora usah ngono. Aja kok pepeh angger apik kudu maca bismillah. Lah, berhubung bismillah barang apik. Bismillah. Ya suwe-suwe nak tahlilan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Mergo maca la haula barang apik. Berarti kawitane bismillah. Ya repot kabeh. Dadi wong kudu mikir, mulane teng mriki Quran diwaca nomor 3, mergo ahwale iku siwakan sik lagi maca napa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin ta'ala wa mablaghur ridha zinatal arsy. Alhamdulillahil alamin wa mablaghur ridha zinatal arsy. Alhamdulillahil alamin ta'ala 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 wa mablaghur ridha zinatal arsy.